Amurwani gumlaring pagelaran yakti Allah tantu mamang ing pakarti kang utama Suratira jayane ra lebur dening pangastuti durga mandak kala sirna. Amurwani gumlaring pagelaran yakti Allah tantu mamang ing pakarti kang utama Suratira jayane ra lebur dening pangastuti durga mandakala sirna. Nggih, aku rencana. Nggih. Katri gumulung mangrempak ing wadya karata kuroreh kagiri-giri. Ong Ranang kono magawe gelari roang wang. Oh. Ger, anakku Kuruncana. Inggih, wonten dawuh Kyai Patih. Welingku nalika semana lak ya ora lali to. Nggonmu yasa bali sigala-gala sing kanggo paleremaning para Pandhawa. Inggih, inggih. Sedaya sampun samapta lan sampun rampit. Sedaya piranti, sedaya daladen sampun kula damel ingkang gampil kobong, Paman. Bagus, bagus, bagus. Kowe pancen undagi sing peng-pengan tur pinter. Wis, aja sumelang. Nek bali mengko kobong, Pandhawa kelakon mati, kowe sak anak bojomu tak paringi bebungah iso tok ngurip mukti wibawa Kuruncana. Inggih, inggih. Matur sembah nuwun, Patih. Ya wis. Kuruncana, mung kari nunggu dawuh saka aku. Nunggu wanci sing prayoga golek lenaning para Pandhawa. Inggih. Estaken dawuh. Nuwun pamit, Pak. Ya, sing hati-hati ya jaga bocah cilik. Kurupati kula paman. Ampun supe. Supe napa? Niki panjenengan lenanggapi etok-etok sae nggih. Sing penting golek lenaning Pandhawa. Inggih paman. Bibi Bibi Kunti matur nuwun awit arawuhipun monggo lajeng kula aturi ngrahapi sedaya daharan lan unjukan ingkang sampun cumawis Bibi. Kurupati, karepmu kuwi kepiye? Dene nganti kaya ngene nggonmu nyugata pasugatan marang dulur-dulurmu Pandhawa. Inggih. Kula ngrumaosi bilih kamukten negari Ngastina menika sanes gadhanipun Kurupati, nanging sedaya menika ingkang mangku adi, adi kula Pandhawa. Dados sampun sakmestinipun mawi kadang-kadang kula Pandhawa ugi tumut ngraosaken kanikmatan kados para kadang-kadang Kurawa. Wah. Nek yo kebangetan nggonmu nyugata. Ana panganan kok nganti mangedhung-edhung kaya gunung ngene iki. Kabeh wae tok suguhke. Nuwun sewu, nuwun sewu. Mbok inggih sampun to. Anggenipun rembagan sak menika monggo enggal dipun rahapi kemawon. Monggo lho Raden. Raden Wijakangka, Raden Bratasena Permadi Kembar, sumangga Raden. Wah, Permadi Kembar. Nadyan iki disuguh panganan sing wagendhung-gendhung ngene iki. Nanging aja nganti padha lena ing kaprayitnan. Awit rasaku ora kepenak. Sing padha aspada le. Sampun ta, monggo sami dipun rahapi. Kurawa kabeh. Ayo gek do mangan. Ngopi bareng karo Pandhawa iki lho. Udute dicepake. Wo, sepeda iki. Sepeda niku napa? Asepe tidak ada. Monggo sedaya kemawon sami dipun rahapi Raden. Ayo, sumangga dirahapi, Yai. Ayo, Ge. Ayo. Kuruncana, wis ayo enggal tindakno karti sampeka iki Kuruncana. Atalah. Lah lah dalah. Wis sepi kaya ngene iki. Cetha yen Pandhawa wis padha turu kepati. Dasare aku ya wis antuk sasmita saka Kyai Patih Sengkuni. Ya, wah. Ah. Mung kari nindakake tak tindakne. Ngobong bali si golo-goloke Pandhawa ya ing kene margane ngantakamu. Obong, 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 hei, obong, obong. Hei, bocah, obong, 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 obong. Titenon ing pasewakan. Oh, oh, oh. Busana busana kang maneka warna, maneka warna, sebak bos piteng udyana. Miang panjrah kang sarwa rukma, rinenggeng kang manik nara, manik nara wata. Obro prabanyo sumirat kenyaring tejoli waran, lir kilat sisiring tadit sisiring tadit. Oh, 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 wimbuh kakunda mrek minging katyuping samirana manta. Separan kang mangambar kungas angebeki madyaning pasewakan tandya. Om. Mangkya taracating praja kawuryan wasunya ruri, rurah manggreh ing ukara karana tanpa palupi. Atilar silastuti sujana sarjana kalulun kala titi. beda tidem tandaning du mati. Andayeng rat dening karuban rubeda yo jagat mangestu ngkara wayah Bathara Jagat. Suman, durung suwe iki ingsun wis netepake yen to putrane ingsun Kurupati ingsun sengkake ngaluhur jumeneng Pangeran Adipati Anom. Mestine ora suwe meneh bakal nglintir keprabon ingsun, nanging barang wis kelakon ingsun malah banjur getun keduwung. Suman, duh sinuwun, jimat sesembahan kula menapa darunanipun mekaten dene malah lajeng rumaos getun. Getun mergo ingsun gegabah grusah grusuh tanpa naliti luwih dhisik Pandhawa kuwi sejatine isih waluya apa ora Suman? Inggih, nanging kasunyatanipun para Pandhawa sampun sirna. Sing mok nggo dasar yen Pandhawa wis padha sirna apa? Nuwun sewu Koko Prabu, nalika sumanten dipun adani panghargyan suka parisuka wonten ing laladan wana warata ingkang mapan ing bale gala-gala. Para Pandhawa kalian Kakang Mbok Dewi Kunti nedengipun eca bojo Andrawina boten ngertos sangkan paraning bilahi dumadaan bale kobar dening Dahana. Kula lan Kurawa saged uwal saking bebaya pangamuk ing latu, nanging para Pandhawa nalika semanten boten saged medal saking pangebung ing Dahana. Satelasing uruping latu ing mriku wonten kandha cacah 6. Lah pramila kanthi bukti menika kula saged mesthekaken yen to kandha cacah 6 menika cetha kunarpanipun para Pandhawa. Lan setunggaling wanita menika mesti kandhanipun Kakang Mbok Dewi Kunti menika Koko Prabu. Yo. Nanging bali si gala-gala kuwi kira-kira kobong dhewe apa diobong gage Wangsulana Sengkuni? Wah. Nyemanggaken yen menika Koko Prabu. Pripun Kakang Durna? Mbok ya sampean iki ngewangi kula to Kakang? Ah, lole, lole. Sing ditakon iki sampean kok aku sing kon ngewangi. Ayo salahe iki. Do mangan-mangan ora ngejak aku, aku ora diundangi. Alah. Pun mriku dikepenake. Matur napa wontene mawon? Piye Sengkuni? Piye? Ora iso wangsulan to kowe? Suman, Suman. Ora biyen ora saiki watakmu kaya ngono. Saiki ketok belangmu, ketok gedhohanmu Suman. Kabeh mau jebul mung ngayawara mergo bale gala-gala kuwi sejatine wis mbok rantam luwih dhisik. Kowe kongkonan karo andhanmu sing jeneng Kuruncana. Bale gala-gala eden-edene digawe supaya gampang kobong. Ya ngono apa ora Suman? Sing kudu dinalar iki kuwi. Umpama para Pandhawa wis padha sirna, mesti layon sing ana kono ora mung cacah 6, nanging kudune ana 10. Merga Pandhawa kuwi menyang ngendi wae ora tau pisah karo Semar sak anake. Mula sak sireping kobaring geni sing keri ning kono saektine dudu kuwandane Kunthi lan Pandhawa, nanging kuwi yektine kuwandane Waranda lan anak-anake sing uga cacah 5 saka traing Nisada. Nalika semono para sudra sabubaring mangan lorotaning Pandhawa banjur padha turu kepati. Banjur balene kobong Suman. Kobonging bale prayitna para Pandhawa bisa uwal saka pangamuking geni. Dadi bisa dipesthekke yen Pandhawa lan Lai Kunthi kuwi kalenggane kisih sugeng apalipurna. Pandhawa isih waluya. Wis kuwi Suman. Saiki ku arep wangsulan kepiye? Nanging nuwun sewu, nyuwun sewu Prabu. Koko Prabu kok saged prisa menika? Suman, Suman. Senadyan mripatku wuta, nanging ingsun uninga merga 7 dina kepungkur wa panembaning Talkandha rawuh ing Astina. Paring kabar babagan lakon kang saknyatane lan dumadi saknyatane. Paring kabar yen Nyai Kunthi Pandhawa isih waluya, mula Suman. Lan kowe Gendari, reh ning nyatane Pandhawa isih diayomi dening Gusti Ingkang Maha Agung, mula bakal ingsun jabel sabdaning sun. Kurupati tak jabel ora sida tak jumenengke ratu negara Ngastina. Ya dina iki uga negara Ngastina bakal ingsun paringake marang Pandhawa. Bathos sinuwun. Kenging menapa paduka ngendika ingkang kados mekaten? Paduka menika ngasta panguwasa tunggal negari Ngastina. Sampun sakmestinipun menawi paduka menika ngupaya dhateng kamulyanipun para putra paduka Kurawa sinuwun. Gendari. Nadyan kena goleke kamulyaning anak, nanging kudu diseblak pangestine supaya liwat dalan kang utama. Gendari, Gendari. Aku mbiyen nitip marang anak-anakku Kurawa, marang adimu Suman kuwi supaya dituntun, dituduhake marang marganing kautaman lan dharma. Nanging malah dipengaruhi, dijlomprongke. Dadine ya kaya ngene iki anak-anakmu. Gendari, Gendari. Ngrembyah kakean cacah, ngrebda kakean jiwa. Mula bener Rai Prabu Pandu kae. Duwe anak mung 5. Mung sethithik nggone gula wentah. Ya permati dadi bocah, ya utama. Gendari, Gendari. Wis kene, iku meneh mburi kene. Ora timbali meneng. Duh, Rama Prabu. Nuwun sewu, ingkang putra pun Kurupati sampun kelajeng dipun tetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Pramila sampun ngantos dipun jabel krana upami kula dados makuthaning Praja Ngastina. Mestinipun inggih kangge kamulyan lan kamuktenipun para Kurawa. Kurupati kowe menengo. Iki lagi tak rembug kabeh mung supaya adil. Kurawa bisa mukti, Pandhawa bisa ngenyam kamukten. Nggih. Nggih. Ngestakaken dawuh Rama Prabu. Adikku Panembahan Saka Lima, Pandhita Durna. Reh ning sliramu iki sawijining pandhita, adekmu ana Ngastina uga pinangka dadi pujangga. Mula ingsun kudu piye lan piye iguh pertikelmu Adi Pandhita Durna? lole lole. Sama lole sama rantai alas dadi wana-wana dadi alas. Ah nyuwun sewu, Bapak Prabu. Kepareng matur menawi lepat diagung pangaksaminipun. Yo ora dadi ngopo? Piye, Durna? Sinuwun. Ah pranyatanipun nyatanipun pawartos inggih sampun sumebar bilih Angger Kurupati sampun katetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Nanging kok malah lajeng dipun jabel mongko nista-nistaning Narendra menika menawi ngantos lincating janji. Sinuwun nadyan kados pundi paduka menika Narendra ingkang kedah nglenggahi sabda Pandhita Ratu. Dados umpami Angger Kurupati mangke dipun kepyaken jumeneng nata ing Astina nyuwun sewu paduka kedah madosaken lintu kangge kamuktenipun para Pandhawa. Sigra-sigra yen Pramana kanca sigra ngraketa nawang sesangka nawang sesangka. Goyang lenggaing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku ngulung mangrempahing wadya ong katriku ngulung mangrempahing wadya gurudra gurureka kiri kiri gurudra gurureka kiri kiri kumregut makut mangajab. Ong koncap ing mangke dadak sakala gumarubuk ana samirana mangidit milir angganda amrik wangi humiring praptaning Dyan Bratasena kare kaget kang samya mulat. Ganjra ingkang puspita rum kasiliring samirana amre sekar gadhung kang mangambar bungas gandanira. Jagat Dewa Bathara ora samaring rasa kaya didhodhog diadaku Bratasena iki. Hei Suman, gage lekno mripatmu. Sing sowan iki sapa? Sing jaremu wis sirna Suman. Inggih. Nggih. Menika nggih. Menika leres Bratasena Prabu. Lah gene ucapmu kok lih ngayawara. Kula Bratasena kaya ngapa bungae punwa dene sira sowan katon seger awakmu. Sira padha basu kita nggir Bratasena. Wah. Destarastra bapakku. Aku ngaturke bekti basaku katur Destarastra bapakku sing pinangka gantine Pandu bapakku. Wis wis nggir, wis aja nyebut Yayi Pandu sing wis murut kasedan jati. Sudamar sudarmamu dimen ayem alam langgeng yo nggir. Yo sira ngaturake pangabekti banget ndak tampa akarya bombong tiasing sun. Pangestuku tumrapo marang jeneng sira yo nggir. Yo. Tak pundi dadi jimat gendari buku. Aku ngaturke bektiku. Iya yo nggir, ndak tampa pangestuning wakmu wae tampanono yo nggir. Yo. Tak pundi Durna bapakku, sembahku katur. Oh, lole, lole. Ya, ya, Ger. Tak tampa karya gumbiraning manah, pangestuku wae gage tampanono ya, Ger. Yo, tak pundi ndadekake jimat semono uga Kurupati kakangku. Yo, yo. Syukur-syukur di Si Adi tinemu rahayu. Nah, kapok ora jenengan. Sing ora dibakeke mung Dik Patih tok. Pripun rasane Dik Patih? Sampeyan diliwati. Nggih, pun. Pun biasa kula niku kok. Saestu. Namung disengiti nggih mboten napa-napa. Ora apa-apa, yakin ora apa-apa aku. Bratasena. Sayektine wakmu wis uninga mungguh apa ta karyanira marak sowan ngersane punwa iki. Sira mesti bakal njabel njabel negara Ngastina jumbuh kelawan perjanjen nalika semana. Yen to anak-anakku Pandhawa wis ngancik dewasa tumuli negara Ngastina kudu tak paringake, ndak pasrahke marang para Pandhawa. Nanging pun bapa iki kudu kepiye nggir? Jernyatane ya amarga kabar sing tak tampa yen sira sak sedulur wis padha sirna. Nuli kakangmu Kurupati wis kelakon ingsun sengkake dadi Pangeran Adipati Anom kang mesti ora suwe meneh bakal kak kepyakake jumeneng Nalendra ing Ngastina. Oh, Bratasena, Bratasena. Destun temen dene aku tumindak gabah tanpa nganggo naliti luwih dhisik. Satemah anak-anakku Pandhawa malah saya wimbuh kasangsaya apuranen pun waya nggir. Wah. Destarastra bapakku, aja kleru ing anarka. Tekaku ana kene yektine. Aku ora nedya nagih janji, aku ya ora arep njabel bali ning negara Ngastina. Nanging tekaku mung bakal caos pangabekti lan ngatonake kalamun Bratasena sak sedulur kalenggahan iki isih pinaringan rahayu wilujeng kowe wae Destarastra bapakku. Jagat Dewa Bathara. Nganti tekan semono lekas kautamanmu. Yo, kulup. Ora usah kakean gunem sing tanpa guna. Ingkang wigati leganono, leganono penggalewakmu. Lan aja nganti ana panyedha panyacat saka kiwa tengen. Dinarka Lamun nggonku ngregem kamukten tinggalane Yayi Pandu iki kaya dene wong kang ngemut gula krasa legi banjur moh nglepeh kuwi babar pisan ora. Kang mengkono, Nggir. Iki ana kamukten kanggo sira sak sedulur. Wujute alas gung liwang liwung wana mertani ya wana marta babaten kinarya bebadra kutha. Lungguhana lan kanggo mukti anak-anakku Pandhawa ya, Ngger. Manganjur lakune ngangin gugur anggraning gunung para bumi prakempa. Om wah yo tak sagui ning aku saguh mbabati alas ora kok arep milik kamukten. Aku saguh mergo aku ngenggoni jiwa kasatriyanku. Nadyan upama alas wis kelakon tak babati dadi kutha lan negara. Pangajapku aku mung bakal mbangun lan golekke kamukten kanggo para kawula kang padha kurang sandang lan pangan lan kang durung antuk papan dunung supaya padha nemoni mulya. Anakku, Ngger, Ngger Bratasena. Yen kowe gelem tenan gage duduana tawunen kaya banyu. Bab ragat brana pricis kanggo ragat yasa negara. Kowe arep njaluk pirang dinar, pirang miliar, Ngger? Wah, aku ora arep njaluk rabiya kanggo ragat. Sing baku mung pangestumu wae tak suwun. Muga kasembadan nggonku bakal goleke kamukten kanggo para kawula. Jagat Dewa Bathara, anakku Ngger Bratasena. Bocah kok kaya ngono bergase, katone mono wagal nanging jebul ngrawit bebudene. Yo, yo Ngger. Lelungsen tak bebakali tak paringi pangestu muga lebda ing karya kalis ing sambegala adoh saka godha rencana ya Ngger. Destarastra, bapakku njaluk pamit. Yo, sing ati-ati Bratasena. Bratasena, Bratasena. Kok ngrawit temen bebudene. He, Kurupati. Mripatmu weruh, kupingmu krungu. Yen adimu Bratasena kesaguhane kaya ngono. Wajib mbok turat kuwi, ngerti? Inggih. Inggih, Rama Prabu. Inggih piye? Inggah, inggih. Nek inggih ki kudu ya tanggap kersanipun. Kersanipun Kanjeng Rama. Adimu Bratasena ditungka lakune lan diawat-awati. Adoh dicedhaki, cedhak diadohi lan welingku. Aja pisan-pisan kowe lan adi-adimu Kurawa kena pengaruhe makmu cilik Sengkuni kowe. Mula dawuh ingsun marang sira kabeh. Ubayane aja mbalenjani. Prasetya Damlak sinanasi sarane gumurung sangkara karsa estu pata dawuhnya sang nata sajuru-juru kaya karya. Alhamdulillahirabbil ngalamin jang. Nyenengke banget. Semen do lenggah dhisik ya, Nak. Iya, Pak. Alhamdulillah, sowan rene, Nduk. Iya, Pak. Sowan ning ndi to iki, Pak? Iki sowan mapan ana ing lapangan Rakai Pikatan. Depan kantor pusat TWC Prambanan, no. Iya. Awake dhewe kok sowan rene iki jane kepiye, Pak? Ayo nang kene iki genah wayangan ngene kok. Piye to? Iya, heeh, wayangan ning maksude iki sing nimbali sapa dalam rangka apa? Oh iya, Nduk. Iki persembahan saka PT TWC utawa Taman Wisata Candi Borobudur Prambanan Ratu Boko. Dene acarane ya kuwi HUT PT TWC sing kaping 44 taun. Oh. Dadi iki dalam rangka HUT PT TWC sing kaping 44 ya, Pak. 44. 44. Mula iki ngaturake gunging panuwun dene awak dhewe sing dipercaya, Nok. Taun wingi ya wayangan sing asta Mbah Geter. Saiki genti awake dhewe. Ning bengi iki Mbah Geter ya berperan penting. Sing gaweke naskah 2G bengi iki sing dadi sutradara wayangan saiki Mbah Geter. Iya, Pak. Matur nuwun kanggo Mbah Geter sing wis ora kendhat gaweke naskah go awak dhewe. Ora kendhat anggone dadi sutradara. Uga matur nuwun kagem keluarga besar warga Laras sing uga kula wentah awake dhewe. Ya, Nduk, wah jan matur nuwun ya, Nduk. Lan uga ngaturake gunging panuwun wonten ngersanipun Ibu Febrina Intan, Direktur Utama PT TWC. Dene sampun kepareng nimbali awak dhewe sak kanca warga Laras. Ya iki, Nduk. Iki pinangka tandha bukti yen to iki minangka tradisi perusahaan yang sesuai dengan semangat untuk menjaga budaya lokal. Jumbuh kelawan pengendikane direktur utama lekat dengan cerita yang mengandung nilai-nilai estetik, etik, humanisme, dan sosial. Mergo wayang kulit kuwi ora mung sekedar hiburan nanging kuwi tontonan sing mawa tatanan lan mengku surasa. Tuntunan mula kejaba iki pinangka ngleluri memetri kabudayan tilaraning nenek moyang nanging ki uga pinangka upaya yen to PT TWC Borobudur Prambanan Ratu Boko terus meningkatkan kualitas pariwisata di Indonesia melalui